Dek turun saja ya, nek diseruduk Mbak Niken rodok mondok. Ngapunten niki tidak mengurangi rasa hormat kula. Instruksi dari Bapak Keamanan, monggo adik-adik sing mirsani wonten panggung mandhap kemawon dokno to. Ayo Bapak Renggo didukne Bapak Renggo. Lah niki mesakne sing mburi gak ketok. Niki umpami adik-adik mandhap sedanten setuju napa mboten? Setuju. Mesti kata sing setuju. Amargi sing wingking boten ketinggal. Alhamdulillah dulur-dulur YouTuber akeh tak abseni siji loro telu iki TV budaya kayak Royce iki tangan kanane Niken terus iki sing digar gak tahu hadir iki. Ndi digar iki? Bos. Wah. Medhok le kok kebuan. Mas Dek seneng son muduke Dek. Muduke Dek. Gak nek BPJS iki. Nyuwun bantuane Bapak Linmas Keamanan. Sing teng dhuwur panggung yang tidak berkepentingan mandhap kemawon. Nganu Bos. Nggih, Pak Imam. Bos. Iki pentasnya ini nek ngerogot spektakuler Bos. Spektakuler asli no. Enek Mbak Niken. Sing spektakuler enek. Apa wi? Delok nek dhuwur. Wow. Payungan SBS. Wi kelas VFI wi, kelas VFI. Hati-hati Pak, kesetrum. Oh iya. Kabel, Dek. Ora roh to. Terima kowe iki sing garong cah pira to? Papat. Cak sapa ndi to? Jegrek ndi to? Jegrek medhok lah kae. Ngemis yo ben. Jegrek galo tas diputus ayu Dek. Ora. Sapa? Genjuana. Wes terima ngene. Genong. Niken perform nyanyi wis biasa. Jajal iki jajal Niken iki ditokne tapi karo nggih versi ganongan piye? Oke Mas. Percaya kalau Niken iso ganong? Gak percaya. Gak percaya? Lho, ngeremeh. Ngentek kene ganongan kene nduk. Lho biasane nyanyi kok. Sik, kathokmu. Oh, ra genah deloken. Wek. Rangkepan gak? Wes rangkepan. Sing iki Dewi gak rangkepan Kene ganongan, nggo ganongan no, ganong iki. Wes silone iki, Mbek. Aja. Oke, ganongan tapi silone iki, Mbek, ben ketok. Ben gak ketok. Ben ketok ganongan tenan. Oh ya. Ngapunten dulur-dulur dari seluruh seniman. Assalamualaikum. Mugi saged pas duluran selawase. Ora apa-apa deh. Kesusudo iki ya anoke. Tak talene ngene. Iki trah ya perform nek ngrong nek pojok iki ya harus istimewa. Semaksimal mungkin perform piye, Mbek? Lah ngarani wis sing maksimal. Iki perform pertama dhewe ning Nganjuk. Sajane ya pertama memang sempat Mayangkara tidak boleh main di Nganjuk karena memang kurang lebih bar Covid. Alhamdulillah dari Bapak Kepolisian sudah diberikan izin lagi. Semoga kedepannya dari Bapak Kepolisian tambah sukses selalu. Amin ya rabbal alamin. Ayo Dek. Piye? Piye, Mbek? Ayo wel kendang ana wel. Pel. Sing gendang matane kena keringet pedes. Pel. Kok dhisik to ben dilap. Terayu panase mentor-mentor. Panas Dek iki dikek udan sambat. Dikek panas sambat. Yo, jane ra oleh sahabat. Disyukuri Mbek, rada rene Mbek. Sing nyuting ben kita. Beri tepuk tangan untuk Niken Salendri Mayangkara Original. Pukul. Ora ndelompok kowe. Yo kalah cah lek ngene. Si Grael Nyanyi iso, nglanong iso. Kapan koncone dikeki babian. Penak.
Alah. Oh, narik benda pusaka tuh Mang tak kira. Larang kamu. Apa benda? Sauto kan? Ini. Ya, dan. Coba. Persiapan. Tepuk tangan. Beri tepuk tangan. Hati-hati. Bismillah. Jangan mikir. Tablak. Mikir. As. Hup. Bismillah. Amin wes amin. 1. As. Tepuk. No. Apa lari maraton Niken wari matane picek kan. Tak tunggu kok kono kowe ya langsung salto kok. Lah aku rono dem mlayu ngetutne aku lagi maraton nih. Kowe bisa balapan mlayu. Iya, itu kamu harus salto peculit. Iya. Gimana? Itu yang Degrek kasih contoh peculit. Kowe ki mau contoh. Saltonya gimana? Contoh nih sik. Anto ayo toh, pesek ayo sek. Lah, Oke, ya. Step pertama pemula salto sak ngono dhisik. Aja mbombo. Kowe kok bobo bisa kok mburi kowe. Kok suwe? Persiapan antang. Hup. Iki yo ngono mleweding. Bocah ya. Didep ning ulan disuwek-suwekne kok. Persiapan iki antang-antang. Sawangan. Ya. Piye? Lah. Ya rencak bokonge mbok konone. Aku ewang ngono. Oh, tak wangi. Ayo Dang, ayo Ken. Buktikan kepada masyarakat Nganjuk. Resai mesu mok mentolo. Oh gak oleh. Gak boleh sama wanita seperti itu. Yo, masa di ganungan kabotan. Yo. Lah, diwangi lah. Wale. Masya Allah. Hop. Terus. Wes. Keongnya cepat. Iki kaboten apa iki jenenge iki? Keong. Candol. Sanggul. Kowe kaboten sanggul kan? Tapi gak gawe sanggul ya tambah wayu. Larang. Iki nunggu kowe iso iki. Masa to? Kuwi barang larang. Alah wong itu metok. Sembarangan. Kuwi wis sembarangan piye to kuwi? Kuwi anteng kae tau ta ditari Mbak. Sanggule sampean tak tumbase 100 juta ora tak wehne. Iya ora wis sawonge kok. Ora. Oh Sandase. Sandase ora tak wehne. Rambut palsu kok. Tak kira tenanan rambut kuwi. Aku ora iso salto aku. Heh? Gak iso salto. Wes ngedrek piye? Yo. Ngedrek. Yo. Ngedrek. Gila. Ya kuwi. Pojan, wedang bulak iso dadi klawu. Jak munggah. Aku kok nyangoni sih aku kok nyangoni. Ya. Aku gak mau sangoni to tante. Ini namanya siapa? Setan. Boneng, ayo sini. Behane pakai pencotot. Awas. Iya. Hae. Hea. Hae. Hea.
Wong kethekane urung wayahe metu kok mbok tokne to. Kethekane metu. Lambemu ya cluthak. Iki yo ciptaane Gusti Allah tapi ya rada nemen. Iki kaya bongkok seger. Lho to? Piye? Ha nganti kok. Jane sing dikotangi ya apane? Brehane mae iki. Gone. Sik to, maju rene. Padha lho delokno. Iki masa Pak Ida. Wah, nyapa cakep wi, nyapa wi, nyapa? Hah? Diloloh kowe. Diloloh mik. Wilo-wilo ndang, sapa sing gelem nyagrek lho? Ayo, Mas. Sik to. Iki lho, poloke delon, poloke lho jek enek sepene wi. Wes, lak masalah pertante-tantenan biar Mas jegrek aja. Ayo, sak piro to polamu sak piro? Duduhno. Ya, jenenge sapa? Mbak Nadine Sanja. Itu ular. Wah, jenenge ular sanca. Sapa? Nadine Sanja, itu ular. Untung lo kuning. Pas muni sanca langsung mak ting gitu. Ting ya kuning. Hah? Mbak Sanca. Piye iki saya? Iki Mbak Sanca kembang. Ayo sejenis ular yang berbisa. Ayo ndang iki diputusin ayu malah milih ngene iki. Ayo Adret ya. Barang to. Ayo hom sa. Om bimpalai om gambreng. Cik. Iki lho sut ki. Yo. Kok batu gunting goblok? Sut. Lah sing menang dhisik. Sing ganteng dhisik iki lah. Nang ndi sing menang ya dhisik. Ayo, ula piton sikat. Ayo Mas. Diadrek. Ben dipan ula piton. Ayo ular sanca. Ayo, dikrowoki dasmu. Hati-hati kesember iku grek. Kesember. Hati-hati lho, kesember grek. Persiapan kentole kok main bal. Tukang golep. Ayo Duket. Ayo Greg. Entek lagi melarat tebehane. Iya kayak lumba-lumba. Sewosok Greg. Saya. Mas. Hei, sing alon penak aja sewosok dul. Kok suaranya kercak. Iki sampeanku nafsu, aku tak linggo dhisik. Ora ngono kuwi carane, ora ngono kuwi. Warana sing genah, Dik. Ganongane ben joget dhisik, engko lagi lewes mandek. Lah aku wis duduk kaya ngene iki. Yo ngene lho tak contoni wah. Contoh nih kan, ayo kan. Aku dulu. Kelambimu jono behamu ketok. Ayo gak enak janji utalan yo. Aku wis
aku wis memperkirakan bau wangimu loh kan ikan. Wangimu mesti bayah minyak bibit. Wah, mesti ku wangi. Contoh iki, ndok kok. Lah, kak bayah dilat teh. Ngomong ini. didilat, dipangan gak cakemmu. Dimut. Sek, aku gak terima genten balaku ya. Ya aku pen balaku bener rasanya gigi kuningmu. Heh. Ya ganti kancane iki no. Masa aku genten kan satu. Ah, sitoke. Ditum rata, sitoke. Genten ki sapa? Lah iki ula weleng. Weh. Weleng das ya gak mau kan lo sanca. Apa yang ngomong ngono kan? Emang ngono. Nah. Lagi udah cantik iki kan. Nah. Ya. Iki lek iki jenenge Bella. Panjange Bella Sungkawa. Matamu. Ora delon sabue. Iki sabu SMP iki. Iya. Piye iki Greg? Home. Kere sing ugum mesti aku mbok kalah-kalahan karo bencong. Weh udah ya. Aja ngono to Mas Bahar. Kowe gak eling sing biyen karo aku. Astagfirullahaladzim ya Allah. Cek kene, kok kenal jenengmu asli? Sampean Roki nang ndi, Mbak? Mas, kowe gak eling biyen ketemuan di Surabaya kalau. Aja ngono kowe ambek aku. Ya Allah. Rungono. Bahar. Aku eling pas di Surabaya. Aku liwat dene bak-bakan sampal. Dia muni bar ngono. Tak kira lak kresek ditelan godhong. Tiba lah kok wong iki. Tak cekel rambute cepot. Ayo. Yo, saiki kita bahas ya. Pesek antok ndang. Kaya adrek kaya Pimpalai hom gambreng. Sing kalah. Pimpalai hom gambreng. Duh. Kowe aja seneng tok Saresa. Kowe aja seneng masih ada dua lagi, Bro. Ulo kadut. Telu. Kayu. Oh. Beh, lagi kok kaya ting sitoke iki. Ya. Aku ketenono ganeng tak gambuh piye, Bos? Tak gambuh aku. Heh. Kok sik oleh bagian dhewe-dhewe. Yo. Ayo Mas, japal dong tutorial ini kan. Ya Allah. Yo karo jegrek kok jan Kok aku iki gampang luput karo pentil. roh kok pane kemecer to baji iki kok. Yo, ayo saman berdiri dek kene saman. Lah iki yo pesek lho. Lagi dhisik. Brodol rambutmu le. Entek-entekno iki lho. Entekno ya. Kamu. Yo. Sikat ontekno dikokop jalangkung. Piye? Cakeme dikokop jalangkung. Nyapa. Dikokop tau wengi. Dikokop jalangkung. Duh, kondom tok. Oke setelen iki. Tak kira metu duite, mbek metu bolote. Wis ya ki bar ki. Wes. Jange lho Mas. Alhamdulillah. Aja. Antok-antok demen
hamam karo ngono-ngono wi. Ayo yo, kowe engko ning Gresik gak aman yo cah loro. Aman cah ki aman. Oh, lho dekengane kowe ya. Ngono nikan saiki ngono bolo sing modele ra ora kok tak kei sing luwih gede. Yo gak apa wis. Yo no, kowe ngebleki raimu kok. Gede yang bumbu iso nang. Ning Gresik gak enek bencong. Enek. Oh, gede-gede kok. Enek gede-gede nih. Oh, kol-kol pisan. Lah wis. Ayo nyanyi ya. Ayo. Nyanyi ya. Lagune apa? Nyapa to pipimu krowak apa piye? Hah? Anu Mas, niku mawon santri pekok. Niken nyanyi nggih. Niken nyanyi mboten? Parang joget gak oleh tawuran nggih. Tawuran ki ndang bar. Mesti adik iki lagi ning Nganjuk lagi oleh ki tanggapan ning Nganjuk ya lagi iki Oleh aman. Pokoke tentram. Mayangkara nek nikan Salindri pokoke oleh ning Nganjuk. Oleh. Masa kok ora dia. Wis ora apa-apa. Ayo. Yo. Ditanjake Mayangkara original hari ini pentas 2 lokasi. Mari kita pindah Gresik. Tapi full tetap tepuk tangan untuk Niken Salendra. Dengan open apa aku pengen oleh dino. Wis tahun-tahun aku oleh tadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Obat apa lombong kadang lurus kadang minggat. Dengan open apa aku pengen oleh dino. Wis tahun-tahun aku oleh tadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Kita tampilkan bandengan Suro Mayangkara original. Oke, kita tampilkan Menara 5 dulu dari Ganongan Mayangkara original. Ayo Mas.